dadi siswane Sabdawala. Yo, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku wis tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sapenake dhewe. Wah, ya dibedake, ya dibedake. Aja dipadha, ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Ora gelem basa. Basa. Kula aturi basa kula sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lemponge. Basa. Iki. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes. Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik. Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, pragoto iki iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Oh, lenggah ngandhap mawon. Napi to? Lenggah ngandhap mawon. Pragoto iki menungso ra tataran ratu Gustina dicandak dibopong dimbruke. Sampeyan nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, kok syarate akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemeke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Cantrik loro ya kuwi Anoman karo Antasena. Lah, ana ing kene tuwuh tandha pitakon sajroning atiku. Coba to. Aku kuwi pendhita gunung. Papanku ning pagunungan adoh ratu cerak watu. Mau tak kira ngelmune Sabdawala kuwi ora bakal bisa imbang yen to ditanding karo ngelmune Anoman. Kanyata Anoman kuwi wis madeg pendhita. Wis puluhan tahun sudah dadi pendhita ana ing Pertapan Kendali Sada ning kok ndadak swita marang pendhita gunung kaya Sabdawala iki. Senggana kula wonten dawuh. Aku ora duwe ngelmu ingkang migunani tumraping uripmu. Ngelmuku mung ngelmu cethek. Ngelmuku mung ngelmu apa anane tegese ngelmune wong gunung, pendhita saka gunung. Apa to sebabe kok nganti akeh cantrik sing padha swita iki janjane mung kepengin do ngerteni piye to caraku nggo iso gawe kertas iso dadi dhuwit. Kuwi jane mung do tak apusi. Ning gandeng kabeh do swita karo aku ya tak tampa. Lah saiki aku tak takon karo kowe, jane lek mung sik tok golek iki apa to, Man? Nek ngelmu kasatriyan, ngelmu Aji Jaya Kawijayan to sing balung leting kulit aku cetha ora duwe. Ngelmu babakan kawruh werda aku mesti ya ming sithik ling ngerteni ngelmu kawruh werda. Lan tiping panggraita kecaping cipta aku ya kurang. Monggo kowe wis dadi pendhita pirang puluh taun. Lah saya aku tak takon karo kowe sing tok golek iki apa? Yen pangapunten merban. Lan cetheke ilmu satunggiling brahmana menika mboten katandha wonten pundi lenggahipun brahmana menika kala wau. Najan paduka menika lenggah wonten ing Paredèn. Panjenengan menika lenggah wonten ing padusunan kula nuwun sewu. Netepi dhateng tetembunganipun para sepuh ing sami nyebataken wonten tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Monggo miturut pitanganipun Anoman kula menika nggadahi gegebengan ingkang sapriki tasih kula tindakaken. Gegebenganmu apa? Nadan Anoman menika sampun umur mangabad-abad nanging menawi tangan kula tasih saged kumrimbyah
sukunipun ingkang abdi menika tasih saged jumangkah. Kula tasih saged ngulir budi, ngulir pikir, budidaya tiyang gayuh. Wah, ngelmu menika mboten winatesan kathahing umur. Waton kula tasih saged nampi ngelmu menika tentu kula upadi ngantos benjang puputing umur kula penemban. Welaidia. Apik penemumu. Bener. Wong golek ngelmu kuwi ora winatesan umur. Ya kadang kala ana sing ngendikake, wis umur tuwa arep golek ngelmu arep apa. Lah aku jane penemu sing salah. Mergo wong urip ning alam padang kuwi kudu kedunungan ngelmu. Wong urip tanpa ngelmu iku kaya suwung kaya bumbung wong wang. Kuwi wekasan bakal gampang diblithuk dening kiwa tengene kang luwih pinter. Wekasan gampang dipinteri karo wong sing luwih pinter. Inggih penemban. Mula bener penemumu. Waton pikiranmu isih iso nampa, tanganmu isih iso nampani utawa isih iso nyangking, sikilmu isih kena tanggo mlaku, ngelmu kuwi aja nganti keri tegese tansah diupadi tekan besok jaman apa wae. Lah saiki aku tak takon karo kowe sing tok goleki ngelmuku ki apa? Wong aku wis kandhakake ngelmuku ki ngelmu sarwa cethek. Ngelmuku ki ngelmu sarwa ora ana. Oh kowe mesti golek ngelmu pengasihan, ha ta? Kowe mesti ngerti kondangan nek bojoku papat, ya ta? Mboten sinuwun. Mboten peremban, mboten menika. Ginanipun menapa kula menika sampun sepuh. Arep tuwa wae. Kuwi ya perlu digunakake. Nggih. Nggih. Nanging sanes menika. Lah terus apa? Kathah ing badhe kula suwunaken mriksa dhateng paduka penemban. Nek iso arep tak wangsuli, nek ra iso kuwi aja kagol atimu. Mergo menungsa kuwi winates, menungsa kuwi ora sempurna. Inggih, kan tetembungan ina lali salah apes lan mati lan ora didit. Inggih. Inggih penemban. Saiki Raden Antasena. Sampeyan kuwi ya putra satriya tur dasare jagat iki kan keberbeken marang mandangi Raden Antasena. Satriya ndugal kewarisan dasare putu dewa tur bapakne satriya peng-pengan. Nek lumrah panjenengan ki Ndara Antasena utawa Raden Antasena kuwi sawijining satriya ingkang tak kira kaya wis komplit apa sing dibutuhake. Kok dadak ketayalan sowan utawa suwita ngersane Begawan Sabdawala ki janjane ngopo? Ngelmu sing tok goleki apa? Nek perkara penemu ngelmu ora beda karo Pak Dianoman, Mbah. Ning nuwun sewu. Tekaku ning pertapan Kembang Sore kene jane ora saka niatku dhewe. Ha iki sing rada nyemelangi ning kene iki. Kok ora saka niate Raden Antasena, saka niate sapa? Mung nalika semono aku lagi nglakoni tapa ana ing kasatriyan Ngrandu Gumbala. Dumadakan aku entuk sasmitaning dewa ingkang dumeling ana ing Karna. Yen to aku didhawuhi supaya suswita marang Begawan Sabdawala mapan ning pertapan Kembang Sore, tanpa taliwara aku budal saka kasatriyan Ngrandu Gumbala goleki menyang ngendi papan dununge pertapan Kembang Sore. Bejo bejane ngawak dene aku iso ketemu karo pertapan Kembang Sore lan suwita karo Begawan Sabdawala. Lah terus sampeyan suwita iki sing tak goleki ngelmu apa? Manut apa sing arep tak paringke tak tampa. Ngelmuku ngelmu ming cethek-cethek wae Raden Antasena. Mbok menawa ora ana sing migunani tumrap uripe Raden Antasena. Sak kabeh ngelmu, sak cethek-cetheke ngelmu tumrap aku bakal ana pigunane. Malah kala mangsa wong sing ora gelem ngopeni ngelmu cethek-cethek kuwi yen kebentu sing tawang utawa kesandung kesrimpet marang lelakon, kadang kula malah terus kelingan ngelmu cethek mau iso dienggo ngrampungi lelakon mau. Ya apa ora, Mbah? Wih lah ya bener. Ya wis, nek pancen wis duwe karekat lan tekad sing kaya mangkono aku mingkari nampa. Lah saiki ngene. Njaba kae akeh para kawula ingkang padha kepengin njaluk tamba karo aku, njaluk pangestu karo aku, njaluk berkah karo aku. Njaluk dayaku. Heeh. Kae wis do antri. Ning tak dhisikke Anoman karo Raden Antasena. Mrene coba. Nek pancen ana arep sing mbok takokake, takokno. Nek aku iso wangsulan, tak wenehi wangsulan. Ning nek ora njaluk pangapura, tak keparengake matur mbaka siji. Menawa dipun parengaken kula ora dicaketen nggih kula sowan. Entuk bebas. Slow wae ra apa-apa. Nggih. Slow menika menapa?
pelan-pelan maju alon-alon inggih ngestaken dawuh kene Raden Antasena rada maju Anoman ya rada maju ning iki aja nganti nelek sak nggon-nggon lho Anoman inggih mergane kowe iki kethek engko nek omong karo nelek iki karpet inggih ngestaken dawuh bareng badhe kula majeng kula Abiyantara maju Anoman penembahan menika priksa bilih gesang kula menika sampun mataun-taun mangabad-abad laminipun wiwit kula nderekaken Sang Marteng Jagat Prabu Rama Wijaya ngantos dumugi sak mangke sampun gantos jaman inggih menika jamanipun para Pandhawa miwah para Kurawa tanganipun sampun boten sekedhik malih sampun pinten abad anggen kula gesang wonten ing Madyapada penembahan kula menika sampun kewowoken teng tingkah lampahipun titah utawi saminipun menungso ingkang sami gesang wonten ing alam padang kula menika sampun kewowoken nedha dhateng gempalaning jagat legiasining kawontenan mila estunipun ingkang kula jangka pendak dinten menika rawuhipun Sang Hyang Yama Dipati supados sak mangke anjabel dhateng sukmanipun ing abdipun Anoman penembahan nanging dumugi sepriki lah kok manah kula menika dereng wonten tandha-tandha kula menika badhe wangsul dhateng ngersanipun Hyang Mahanasa badan kula tasih ketingal seger lajeng kula menika manggenipun badhe gesang menika dumugi benjang menapa lan pejah kula menika benjang menapa penembahan kowe lha apik kuwi apik kowe iki jane takon ning arep jlomprongke aku lha pun kados pundi kula badhe jlomprongaken panjenengan kon iki malaikat wangun patiku sok kapan ngene ya man iki aku nek ora ngati-ati lek wangsulan kok aku diarani pendhita utawa aku diarani sawijining brahmana sing panguwasaku kaya panguwasaning Gusti mula aku mung titahe kekuatanku winates kabisanku ya winates wong aku ki ya menungso pitakonmu ki nek ditampa agal kuwi jane malah pamecut yen tono pendhita ingkang lali marang jejere terus ngandhakake ngene lah entek-entekane terus disebut pendhita sing kaya ngembari panguwasaning sing akarya jagat mula lek ku arep pangsulan alon-alon ndak kleru inggih nek nganti lek wangsulan kleru engko cantrik-cantrikku do ngrasani wo Sabdawala kae jebule wonge kaya ngene Sabdawala kae pendhitane kaya ngene mula aku hati-hati saiki tak omah-omahi saka wong urip dhisik inggih nek ora selak karo batine piyai sing lenggah semene iki mesti ana panuwun saka ngersane Gusti paring ana yuswa panjang paring ana sehat paring ana langgeng le urip ning alam padang kene ora selak karo batine lho inggih mula wong ki kepingine duwe umur dawa wong ki kepingine duwe umur dawa ana wong tuwa sing padha ndongake karo wong mugi-mugi pinaringan wilujeng pinaringan saras pinaringan sehat saged sumerep dhateng putra wayah kuwi mergo kepengin umur dawa inggih lara goleke dokter disuntik men mari men waras nek upama ora duwe kaya njaluk tulung tanggane kon ngeroki men waras supaya apa umure dawa inggih ning saiki tak walik kowe iki anehipun kados pundi kowe iki dadi makhluk utawa titahing Gusti sing pinaringan yuswa panjang kok malah gresula pengen mati kuwi lho aneh ning kono kuwi man wonten dawuh bayi lahir pletek saka guwa garba kuwi wis ditulis kodrate karo sing ngakarya jagat ning bathuke nek iso disawang lho inggih bocah iki sok dadi bocah rekoso bocah iki sok dadi bocah mulya bocah iki sok dadi bocah sing kepenak bocah iki sok dadi bocah sing ora kepenak kuwi kabeh wis kinudrat marang panguwasaning Gusti mula wong urip ana ing alam padange anane ming nampa nek kowe pisan-pisan gresula upama kowe lagi ngrekoso dhisik utawa lagi ngrekoso sedhela ngrekoso genep sesasi wis duh Gusti kok kados mekaten kawontenan kula kuwi gresula tegese kowe ora iso nampa peparinging Gusti sing Maha Nasa mula akeh ulah agama sing ngandhakake nek kowe dong kepenak syukura ning nek kowe dong ora kepenak
matur nuwun dene tasih dipun paringi berkah ngrekaos. Kuwi angel. Inggih. Angel kuwi ora ana sing do iso nglakoni. Racak-racake menungsa kuwi mulya sithik wae ndase atos. Iki racak-racake. Lho iki apa anane lho, aku ngomong apa anane? Mulya sithik ndek dhuwit sithik, wah apa-apa arep dituku. Apa-apa arep digenteni. Mongko ngucap syukur wae ora tau. Kuwi biasane ngono kuwi. Ning nek ngrekoso sithik, walah le sujud man. Ya Allah. Nganti mbrebes mili. Ning nek kepenak lali kuwi watake menungsa. Inggih. Kula pitung-pitung leres. Lah iya, mulane aku omong apa anane. Dadi nek kowe diparingi umur dawa kuwi matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe jagat. Tegese kowe isih dipercaya urip ana ing alam padang. Ngono. Matur nuwun, aja pisan-pisan kowe terus ngarah, aduh aku wis kesuwen urip matiku sok kapan lho. Terus sing tok takoni aku. Aku mau mula ngandhake nek iki nek ora ngati-ati iso njlomprongke aku. Terus sing tok takoni aku ora mulat karo kahanan. Ora tak petung, ora tok gelar, ora tak gulung. Dumene ngarepe cantrik pirang-pirang aku terus kumawasa kaya wong ngerti kaya wong pono. Mumpung didelokke cantrik pirang-pirang. Man, matimu dina iki, wanci iki kanthi cara ngene. Terus aku tak takon. Terus aku ki anggepe punakane sing gawe urip apa piye? Po aku ki prunane sing gawe urip apa piye kok ngerti matimu ki? Wong mati uripe manungsa gumantung karo sing gawe jagat. Ngono. Mati uripe manungsa karo gumantung sing gawe urip. Menungsa mati ora iso dijangka kapan. Ana sing tenguk-tenguk langsung teksek ya ana. Oke kuwi. Ana sing lagi mangan keselak. Ming keselak sak upa lho. Ning nek Gusti ngeparengake dadi dalan patine kuwi ya akeh. Ana sing lagi ngitung duit terus mati ya ana. Ana kuwi ora kok. Keselak matane. Ya matane karo duit pirang-pirang terus gleleng to. Kuwi ana. Pirang-pirang ngono lho. Ana sing lagi momong anake, ana sing lagi nyirami tetandurane, ana sing lagi ning sawah, ana sing lagi nabuh ya ana. Ning tak jaluk aja. Inggih. Inggih mekaten. Ning kabeh iki pasrah karo sing gawe jagat, ngono lho. Wong ki nek wedi utawa wong ki nek pikirane tekan nggon pati, uripe ora tentrem. Wis to, manut wae. Manut jangkane sing gawe urip. Umurmu mung tekan semene. Sabdawala arep kowe dadi wong pinter ning umurmu mung tekan semene. Monggo Gusti. Menika kersa panjenengan kula namung sumarah. Ngono. Inggih. Dados penembahan mboten mangertos benjang menapa telasipun umur kula menika mboten mangertos ora. Jujur wae ora. Nanging menawi tondo-tondo panjenengan saged ngendikaken menapa mboten. Aku ki pendhita e. Dudu pegawe BMKG. Nek pegawe BMKG ki iso ngrani, oh sesuke bakal ana lindu, sesuke bakal ana ngene ditengan kuwi mbuh tenan mbuh ora ning iso ngrancang. Lah aku ki ming pendhita. Tur gaweanku pendhita gudung ki ora kok mejang ilmu akeh-akeh. Ngelmuku ya mung ilmu cethek. Niatku urip ana ing alam padang kuwi tetulung tapa ngrame, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, menehi pangan wong kaluwen. Monggo aku tanpa pamrih. Lho delok ya lho, kawula sing do antri semono akeh, do njaluk tombo karo aku, do njaluk apa-apa karo aku, ning aku ora njaluk sulih apa-apa. Niatku pancen nulungi marang sawepadaning urip. Gaweanku mung ngono kuwi. Inggih. Ing menawi dipun tandhakaken menapa tasih dangu menapa sampun caket. Kowe meksa kowe iki. Aku semoh wangsulan ning kowe meksa. Sesuwe tasih dangu, suwe banget. Waduh, ora waduh. Lakoni kanthi seneng. Lho. Ngono lho. Dilakoni kanthi seneng. Nek kowe ora gelem nglakoni uripku kanthi seneng, tegese kowe ora percaya karo Gusti sing maringi urip. Dosa gedhe kowe. Aku wis kandha to bungah susah bejo cilaka sugih miskin lakoni. Kanthi seneng, ora usah dadak ngresula. Gusti kuwi adil, Man. Inggih. Kowe dadi wong melarat upamane diparingi rejeki sarwa sithik,
ning apa-apa kecukupan mergo kowe syukur ngersani Gusti. Lho, kebutuhanmu ora akeh. Kebutuhanmu ya dipaske karo Gusti paring rejeki karo kowe. Wis kuwi titenono. Arep akeh bandane, akeh bayare, akeh duwite, ning pengeluaran juga akeh. Kuwi wis pasti ngono kuwi. Dadi mesti padha karo sing ora duwe dhuwit, ning ming sithik pemetune iso awet duwite. Duwe dhuwit akeh, ning akeh pemetune iso boros. Ya ta? Wong didit akeh iki godane akeh kok. Ngragati kono, ngragati kene ae. Akeh. Karyawane akeh. Ngono. Mengkaten nggih. Ha iya dadi yo mulane perkara iki aja nganti tok gawe bingung. Wis to pasrah wae. Arep tekan kapan sok nggon murid disyukuri. Kowe tangi lek saka turu esuk iso melek iso weruh kahanan pertapan Kendali Sada ngucap wae alhamdulillah Gusti tasih dipun paringi gesang. Ngono. Ya ra. Inggih, matur sembah nuwun penemban. Cemeplong raos sing manah kula. Nanging menawi kepareng kula badhe nyuwun mriksa. Apa meneh? Panjenengan teparing dawuh gesang kula tasih dangu. Menika benjang jaman menapa? Walah kuwi angel. Kuwi yo dilomprongke kuwi. Nek aku omong kowe esuk tekan jaman iki man. Kuwi aku yo diarani nek wah, Sabdawala kaya ngerti-ngerti yo. Sabdawala kaya dong-donga. Aku wedi, ning sing penting isih suwe. Setunggal warsa, kalih warsa. Wah. Urung apa-apa. 100 tahun meneh luwih. Waduh. Ya wis diterima-terimake Pak D, sok kowe gari untu tok. Nek umur semene kok tekan 100 tahun meneh. Lho tenan kok. Tenan. Ning Gusti iki adil. Lho. Keagenganing sing gawe urip nadyan Anoman ki anu umure wis abad-abad ditambahi saabad meneh. Deloken. Awake Anoman isih kaya ngono kuwi. Isih panggah sehat, isih panggah rasa, isih panggah sembodo. Adiling sing kuwasa. Inggih, mugi-mugi ngaten penembahan. Ora mugi-mugi, mugi-mudi. Inggih. Penembahan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sampun marem cemeplong raos sing manah kula. Apa meneh sing arep takoke? Aku manut. Nek aku iso tak jawab, nek ora iso ora tak wangsuli. Sampun cekap menika sampun marem. Yakin? Inggih, saestu. Monggo kowe tekan Kendali Sada, kowe engko terus grenengan, ana sing durung tak aturke terus suatu saat kowe sowan meneh ganggu lehku ngaso mboten. Menika cekap menika kemawon. Raden Antasena arep takon apa? Aku tak takon ning simbah. Tak jaluk maringi wangsulan ya, Mbah. Aku kira anak Pandhawa. Pandhawa sesuk bakal nglakoni perang gedhe sinebut Bratayuda Jaya Binangun. Mbah, aku tak takon karo sampeyan, niatku dadi anak Pandhawa iki pengen mbelani para Pandhawa. Tak gadang-gadang nang jroning perang gedhe Bratayuda kuwi sesuk Antasena iso dadi senopati mangrurah para Kurawa, yen perlu aku iso mateni Kurawa. Iki nggonku ngaturake dharma bektiku kalawan para Pandhawa. Merga Pandhawa ki wong tuaku. Aku rumangsane ora iso ndodhok, aku rumangsane ora iso tata krama, aku rumangsane ora iso basa. Monggo sing jeneng swargane wong tuwa ki dumunung ana tingkah lakune anak. Nek anak sarwa tata krama, unggah-ungguhe jangkep, basane ya apik, iso njunjung kalawan derajate wong tuwa. Ning nadyan to anak sugih mlegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Nek kelakuane mersal bedugal kuwi dadi jalaran neraka tumraping wong tuwa. Ning Gandeng Antasena kuwi ora iso munjung apa-apa. Niatku ya mung munjung besok. Mangsa kala aku iso nglabuhi marang para Pandhawa. Iso ora Mbah kira-kira nek miturut paningali Simbah Sabdawala panjangkaku iki lakon ora? Tak jawab jujur ya Raden. Ya Mbah, ora. Lho. Ora iso. Merga
Mergo jantraning urip Raden Antasena iki ora kaya ngono. Raden Antasena iki ora tau pisah karo Raden Wisanggeni. Monggo Raden Wisanggeni karo Raden Antasena kuwi anak Pandhawa sing pancen nuwun sewu ndugal kewarisan ora ngerti tata krama. Ning tanpa capo sampeyan karo Raden Wisanggeni iki disebut wiji sejati. Wiji sejati. Heeh. Wiji sejati. Ya kuwi tukulan pepethinganing putra Pandhawa. Turasing Dewa sing siji Raden Wisanggeni, sing siji Raden Antasena. Tak critani. Nah iki ora perkara mati urip. Ning iki perkara jangka. Nek jangka aku wani ngaturake. Ya Mbah, piye Mbah? Aku sesuk kudu piye? Sampeyan ora piye-piye? Sesuk kuwi bakale entuk kewajiban. Ora kok melu perang Bratayuda ora. Ning jagat iki ana dewaning angkara murka ingkang tasanggiri godha marang atine menungsa supaya tumindak ala. Ya kuwi balane Betari Durga sinebut baju barat. Aja baju tengah lho, baju barat. Oh, Mbah. Ha. Mongko ora ana sing iso ngasurake kridane Betari Durga lan sak wadya balane, kuwi sesuk bakal ana satriya ingkang pinatah nyirnakake Betari Durga, Bathara Kala sak wadya balane. Dene satriya mau sapa? Aku ora arep ngandhakake petungen dhewe nganggo nalarmu Raden Antasena. Oh, ngono. Lah sebabe apa kok ora meru Bratayuda? Lah nek sampean melu Bratayuda, Bratayuda ki ora kelakon pirang-pirang dina. 20 menit Kurawa mati kabeh mungsuh sampean. Mergo sampean ki pancen didaya tenan. Saya sik len apa jenenge iki mangkat wong loro karo adimu Wisanggeni. Wah. Kurawa ora nganti 3 medheping netra blasah kaya babatan pacing ngestina bali marang pangwasaning Pandhawa. Ning kodrating jagat ora kelakon. Mongko dewa wis ngudrake sesuk ana Bratayuda semene dina. Mongko dewa ki jangka kudu kelakon. Nek sampeyan melu perang Bratayuda tegese jangkane dewa bubar sing do wirang dewa-dewa. Oh ngono ya Mbah. Sing nomor loro sing arep tak takokke janjane arep isin aku arep takon ning gandeng simbah ki wong ngerti. Aku tak takon ya Mbah. Takon apa? Aku ki tau dibedheki karo kawula Ngrandu Gumbala seprene ora iso njawab. Bedheki apa? Apa bedane soto karo siti, Mbah? Gaharu. Kuwi satriya ning Sembrono Raden Antasena iki. Takon ki bab ngelmu. Kuwi ra mung bahane pelawak. Apa bedane soto karo siti? Apa tak anggap aku ora ngerti? Ngerti aku. Jawabe rasa, Mbah. Rasa. Engko ndak sampean malah kedalalun-dalalun tekan ngendi-endi ora prayoga. Lah iya takon ki sing apik ngono lho. Takon ki wong urip ki apike piye? Wong urip kudu kepiye? Wong urip ki janjane piye to Mbah nek miturut kowe? Wong urip ki mung 3 perangan kok. Raden Antasena, 3 perangan piye? Lahir netepi kewajiban, mati. Wis cukup. Ora sawerna-werna. Lahir nek wis dilahirake ana ing alam padang kuwi awak dhewe kaya sing tak kandhake karo Anoman mau manut marang pestening kodrat. Kodrate dadi apa? Kodrate kudu kepiye? Kodrate pangkate apa? Kodrate sugih apa melarat? Dilakoni kanthi ikhlas. Netepi kewajiban, manut karo kodrate nalika wis dewasa. Nek dadi lurah sing apik, nek dadi dukuh sing apik, nek dadi narapraja narapraja sing apik nganti rampung kewajibane tegese nganti rampung lan netepi kewajiban minangka dadi lurah, dukuh lan sak piturute. Engko nek wis kuwi terus ngenteni mati. Jane wong ngenteni mati ki mung ngantri. Apa to sababe nek ning donyane awake dhewe ana ning dunia pewayangan? Waduh. Ora apa-apa ngene iki bebas kok. Sing jeneng wayang ki tontonan, tuntunan, tatanan. Mula tuntunan ki disampar sandung, aja terlalu saklek le merjang ndak malah ora masuk karo gojek. Iya, Mbah. Mula tak kandhake ning dene. Apa to sababe nek wong ratu nek wis rampung kok terus disebut mendita? Ngono kae jane uncek ana piye apa ya?
Kuwi jane padha uripe karo wong alam Padang. Wong ki nek wis rampung dadi nuwun sewu, rampung dadi lurah, wis ra ndek pangkat apa-apa, mendhita ngepeno barang sing nyata. Sing ora nyata aja dilakoni. Nebus dosa, manembah, salat, nek Nasrani ya ning gereja. Golek sangu supaya uripe sesuk ning alam baka kuwi kepenak. Kuwi jenenge mendhita. Anteng, tajem, tapa brata, prihatin. Kuwi sipate pendhita. Dilakoni, ora bareng wis pensiun kok malah cenanangan. Kuwi malah ora apik. Oh, dadi tegese nek ratu wis rampung dadi ratu kae tembunge ingsun arsa mendhita. Ngono kae janjane ora kok kudu dadi pendhita. Ora kok kudu nganggo serban kethu terus dadi pendhita. Ora, tenan akeh banget pendhitane. Menep rasane kaya pendhita, mongko wis tuwa. Ya, teman. Inggih, menika leres kuwi Sondo Raden Antasena nek wis rampung kewajibane dadi satriya, wis tuwa mendhita. Lho, ngrandu gumbala diganti, pertapan ngrandu gumbala. Sampeyan mendhita ya wis menep rasane, sabar, ikhlas, ora gampang nesu. Tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung, adoh penggawe cidra, ngalah tan anggunggung diri, gawe senenging liyan. Kuwi watake pendhita, kuwi kudu dilakoni. Nek kuwi iso dilakoni, wah, sesuk bakal nemokake pati sing indah, pati sing sampurna, mati sing kepenak padang dalane merga sangune wis komplit. Ora nyono kok. Malah rasaku kaya kena ya, Mbah. Kenapa? Apa? Kena ngendikane Simbah kuwi mau kok ndiraku malah iso ngrasake ngendikane Simbah sing sak tenane. Lah iya mula apa-apa ki nek disampaikan dengan santai itu akan menjadi sebuah eksperimen yang akan mengena di tempatnya itu. Ngono ya, Mbah. Heeh, dadi ora usah nganggo saklek-saklek. Ayo mejang nek nganggo tembung sing rekoso malah penontone apa kae tembung apa ora kecekene santai ngene iki ora apa-apa. Simbah ki pendhita kok bahasane dicampur-campur. Lho, cantrikku ki ana sing saka Betawi. Ana sing saka Lompang, Lampung. Heeh, Lampung. Ana sing saka ngendi-endi dadi aku kudu iso basa pirang-pirang nek ana sing takon karo aku nganggo basa Melayu, aku nek ora mlaku ora ketututan. Omongane kok malah kaya ngono. Nah, iki ngene. Gandeng wis sawetara nggone padha jagongan Raden Antasena karo Anoman. Kowe tak omongi ning ngrasa dadak ngarani aku ki wong sing seneng bedhek. Iki delongkas ana daya. Lho, menapa iki? Lho apa iya, Pak? Tenan. Daya iki mau jane niate mrene arep suwita, arep dadi cantrik. Ning ketoke daya iki wong getapan. Wong getapan, wong gampang nesu. Mengko nek weruh papanku sing sarwa kaya ngene iki, terus weruh wujudanku sing kaya ngene iki, mesti dhek ora percaya nek aku pendhita ampuh. Wis to deloken. Sinten kinten-kinten? Sapa Mbah kira-kira? Kowe ora usah melu ngerti, kowe tengok nang mburi kono. Raden Antasena nang mburi kono. Kae kolahku wis wiwit kosong. Iya. Cantrik kewajibane ngabekti karo pendhita. Aku ngabekti, Mbah. Timbani, yo wis tak dawuh. Kebak, kudu kebak. Nek luber kayake nggo rember, yo wis tak dawuh. Lah menawi kula kaparingan pakaryan menapa, Man? Kayu-kayu kae ya wis arep entek. Ora munyuk to? Inggih. Menek wit kayu sing garing-garing dipoteli, dipikul go munggah ning pertapan. Oh inggih, wis tak dawuh. Kono do menyang. Kowe iki mau saka Negara Mandura jare kondoyan ana pendhita ampuh. Kowe mau matur karo Prabu Baladewa, Ratu Gustimu aku yen ana pendhita ingkang wicaksana. Lan akeh panggene para cantrik manguyu jejanggan ing padha srita marang ngersaning pendhita mau. Lah iki kok malah aku to depe nang kene iki lho kowe. Lho mangke rumiyin ampun duka. Lah nggih menika brahmananipun menika. Gusti. Brahmana piye? Iketewe luwuk kaya ngono. Iki ora panglih iki. Wah, dalah, aku tau tate nyewa surjan iki. Surjan lurik iki mesti colongan iki. Kok ngene kok pendhita iki ampuhe ngono apa? Mangke rumiyin to panjenengan dipun suni periksa langkung mriyin.
Sampun ngantos ngino dhateng Brahmana menika kala wau. Giri lusi jalmotan kena kinoro. Ah, Pragota aku ora percaya. Aku ora percaya niki menungsa. Wujude kaya ngene kok Brahmana. Niku wis kesel diceluk-celuk. Iki piye Pragota? Aku tadi aku ora iso metu saka pertapan iki. Melayu rono tak kira papan utawa dalan sing bali marang negara Mandura. Lah kok ngerti-ngerti jedul percerabaan melayu rono kok jedul kene. Ketemu wong iki kok bola-bali. Lah niku. Nuwun sewu panjenengan mesti pun diwalik peningale. Mboten ngertos margi kondur. Wah, setan marwani jajalan. Iblis lanat. Lah ing atase wujudan kaya ngene kok iso malik paningale bola dewa kok aku nganti ora ngerti dalan bali marang negara Mandura. Nuwun sewu to, Den. Mbok sareh. Sareh piye? Panjenengan menika teng omahe wong kok bongok-bongok kaya kernet. Nganggo sopan to. Niki niku elek-elek kula niki sing di omah. Ngoten. Aku sampean bengak-bengok. Kowe sapa kowe? Pandhita Kembang Sore Begawan Sabdawala. Sabdawala. Nggih. Sampean sinten Prabu Baladewa? Ngandel ora. Ngerti kali sampean. Ngerti Prabu Mandura sinuwun Baladewa. Dheweke wis ngrungokke karo omonganmu. Dheweke wis ngerti karo aku. Wis ora jeneng mokal. Lah sukon bedhek sapa? Bojomu apa? Irawati. Dewi Irawati saka negara Mandaraka. Sampeyan niku ratu sing ora wani rabi akeh. Kalah kalih. Slamet tangga kula niku. Papat. Ayo. Sampeyan niku ratu Dukdeng Samaladeng kok kalah karo Pak Slamet. Ora caturan karo kowe. Lho ora caturan wong ning omahku ora caturan piye? Kowe cetha gawe malik maningali Baladewa. Yo. Kowe malik maningali Baladewa. Kowe ngira karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Oh iya. Saiki ngene. Aku iso bali marang negara Mandura. Yen aku iso mateni Begawan Sabdawala. Lho iki perkarane apa? Ora ana masalah apa-apa kok mateni karo Sabdawala. Kula niku salah napa luput napa karo sampean. Rasa kok kan gunung tanpa kuno. Ora minggat kowe cocok nang kono. Oh, sampean ora iso mlaku. Sampean ora iso mlaku, sampean ora iso tekan dindi, ngejejer kaya patung ning kono. Pragata. Wonten dawuh. Iki aku napa iki? Iki aku napa aku ora iso obah wae. Tanganku ora iso diobahke abote ra jamak-jamak. Oh, stroke dasmu iki. Malah mujek karo bendarane. Ha pripun? Peredaran darah berhenti. Pun cilaka niku ning wonten niku. Piye kowe disebdake apa piye? Mboten perempuan, mboten. Pragota mati aku. Pragota iki sing ngobah mung iso men cangkemku tok. Mataku ora iso kedhep. Iki mbrebes kabeh loku. Wah, pripun? Menjan niku senengane ngeyel kok. Pun kula kandhani ampun sembrono karo pendhita Kembang Sore sampeyan disebdake niki wau mandi. Aduh mati aku Pragata. Wonten dawuh. Awakku piye iki? Mboten ngerti nggih nur mawon. Lah kok ora iso dobake babar blas? Ah, pripun lho ya ora ngerti. Pragata wonten dawuh. Ora wae ora duratos kaya ngoten kok. Lho ora Pragata tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Wo ayo. Mesok kalah nggon aku. Edan. Siji, loro. Kok dikirani? Piye? Pragata mati aku. Pun saniki ngeten mawon sampean mboten sah nesu. Mboten sah bengok-bengok. Ning nyuwun ngapura karo Begawan Sabdawala. Ora sudi. Nek ora sudi sampean kaku ngenten iki terus. Napa sampean kundur teng Mandura kula junjung? Lah mboten wangun to. Mengke selak sumebar dumugi pundi papan Prabu Baladewa setruk. Lah cilaka to. Aku ki ora apa-apa. Lah ki nyatane ra iso obang ora apa-apa piye? Ha iki ana Ratu Mandura kok.
kena setruk ya iki. Pragoto nek aku iso obat tak tapuki cangkemmu. Muja-muja iki ratu Gustine, mboten muja-muja kene nyatane. Lah aku kudu piye? Nyuwun ngapura. Njaluk ngapura karo sapa? Begawan Sabdawala. Ora sudi. Arep kaku kabeh kene iki ora sudi njaluk ngapura. Wis nengke wae Pragoto. Wis ben yo ditinggal wae. Tinggal lunga wae rasa dadak ditambani. Ora wedi. Ora wedi piye to? Pertapanku iki demite akeh banget. Ora sing demit wedok wuda. Wah medene. Nek sampe nganti diparani terus diganggu. Waduh. Aku wae. Halo, piye? Pripun? Aduh mati aku. Mati aku Pragoto piye? Temban. Kula nyuwun pangapura. Aku kon muni ngono? Nggih, mengke tak diwaluyake ditambani. Nek mboten ngono sampean mboten ajeng ditambani mbok yakin. Temban. Ha, ngoten. Alus. Temban. Aku njaluk ngapura. Apa ana umume wong njaluk ngapura kok ngoko? Basa. Basa. Ayo basa. Watuthuk kowe. Basa lho, Peremban kula nyuwun pangapura. Nyatane ya digdaya tenan. Pun kepun ngendika. Aku ora sudi kon basa. Pun to mboten sangeye. Niki sampean manut kali kula mawon. Nek mboten manut kali kula ora cilaka sampean. Pun nggih manut kali kula. Yo. Peremban. Apa ora Baladewa? Kula nyuwun pangapunten Peremban. Njaluk ngapura. Iye. Statusmu apa nang kene? Murid. Murid. Kaku terus lho, tenan. Kaku niku nek ana sing nggo nglemeske ora apa-apa. Nek kaku terus ayo apa? Kaya nggawa genter. Waduh. Wah, mboten sahuwane tenan wonten mawon. Menemban, kula nyuwun pangapunten. Statuse Prabu Baladewa ning Pertapan Kembang Sore, kula siswanipun Menemban. Kula muridipun Menemban. Lahir batin, lahir batos. Nek tak tambani sampean ora mblenjani, mboten badhe mblenjani. Nek ora mblenjani tak suwun ngersaning Gusti Prabu Baladewa puliya kaya wingi uni. Wah, setan manusane jajaran. Wah, dapure kaya ngene kok. Pintere ra jamak-jamak iso gawe awakku kaku. Iso nambani karo aku wae dan Pragoto mulut oreme ora saka bol duser to. Ora wangun babar blas. Waduh cilaka iki. Nyuwun ngapunten lho Peremban matahipun kados mekaten Prabu Baladewa. Apa? Lho, kok wis apa? Lho. Lah aku kon piye? Sampeyan mau dadi siswane Sabdawala. Ya, aku dadi siswamu ora apa-apa. Njaluk ngapura karo aku tak tambani. Iya, mergo sampeyan wis tau janji, wis ngucap janji bakal dadi siswaku. Iya. Kok saiki ngoko ngono terus piye? Ora ndek tata krama. Lho, aku ki ratu. Arep ratu aku pendhita, sampeyan dadi muridku. Ora kena murid karo guru kok. Sak penake dhewe. Wah, ya dibedake. Aja dipadha. Ora iso kudu padha karo kancane ndak marahi kemeren. Ora apik. Wis, ora gelem basa. Basa. Kula turi basa. Kula sing tratapan kok malah kula niku pripun. Ora gelem basa, tak sebdake lempoke. Basa. Iki. Wah, edan. Wah, mak tratap aku. Sawise basa apa pantes. Murid kok ngadeg kaya karo kancane malang kerik. Ayo ora malang kerik, sing tata krama. Niki niku ora utah malang kerik.
Sampeyan niku nek ngonten niku lho niku sing tratapan niku andari ngayale ra jamak-jamak ora. Terus apa pantes nek guru karo murid kok ngejejer padha-padha adu arep kaya wong perang lungguh ngisor. Wah, Pragoto iki iki kok dadi kaya ngene kanane piye? Oh, lenggah ngandhap mawon. Nawi to. Lenggah ngandhap mawon. Lenggah ngandhap mawon. Pragoto ki menungso ra kataran Ratu Gudri dicambak dibopong dimbruke. Sampe nek ngeyel kula malah ngrekoso. Ngapurancang. Wah, syarate akeh men. Lah ngonten malah. Sampeyan niku nek sowan teng mriki niku nemeke nek entuk ngelmu-ngelmu sing migunani malah becik, kedadiane malah apik ngoten. Inggih, Penemban. Wis tenan. Inggih, saestu tak tampa oleh Muswita. Ning saiki ora wancine aku medhar ngelmu, ora wancine aku mejang kelawan siswa-siswaku. Mergo tontonan kawula semono akeh kae padha ngenteni titiwanci tak timbali padha pengin njaluk tombo karo Begawan Sabdamala. Inggih. Prabu Baladewa mlebu pertapan sik ngenteni sak rampunging kewajibanku. Oh inggih, iki setaken dawuh. Kula dos pundi Penemban? Kowe ya mlebu pertapan sik Pragoto. Oh, inggih, monggo sinuwun kula dherekaken kula lados. Nuwun sewu Penemban. Kula menika tangga desa panjenengan. Oh, saka ngendi? Kula saking Ketingan. Oh. Jenengmu sapa? Kula Margino. Margino. Nggih. Napa? Arep njaluk tombo apa? Arep njaluk syarat apa? Matura. Ning ngene ya Margino. Aku mung iso menehi syarat dungane daturke karo sing kuwasa. Mbok menawa aku dadi lantaran apa sing tok gayuh iso kasembadan. Ora perkara aku kok ampuh, ning mergo aku lagi dadi dalane sing gawe urip supaya tetulung marang sak pepadane. Matur sembah nuwun. Napa? Lara apa? Mboten sakit. Lah apa? Kula namung badhe curhat. Curhat. Semah kula menika langkung enem tinimbang kula. Oh, lah kowe umurmu 17 kalih. bojomu 3 gangsal. ya ya Riyen nggih ketoke niku tresna kalih kula. heeh Ning akhir-akhir niki nek kesan niku mboten tau wangsul. oh Kula ken bali anggere tekan ngomah ming njaluk bondo kaya kalih nesu-nesu sing dadi sasaran anake do dinesoni. Kalung gelang kula pun kula dol nggih nguripi bojo kula. Saya sakit melih pengenane niku kathoke kula kumbah. Nang jeron kathok niku enten gambare wong wedok. Nyandang Jawa. Ketoke sinden. oh sik kowe aja sujana karo bojomu lho iso uga bojomu ki pecinta budaya tegese penggemar sinden ora kok perkara seneng karo sinden terus tok anggap sinden gaweane godhok lanang salah kuwi salah gedhe wis tok takoni apa Nggih. Nggih niku asale mboten saking ngriki kok. lah saka ngendi Kula piyambak mboten mangertos. Pendak-pendak HP-ne niku mungel sing ngebel niku tulisane wasita ngaten. Ning bareng kula angkat niku suarane wedok. oh lah kuwi sing ngapusi bojomu kuwi mesti wong wedok dijenengi lanang men ora konangan karo kowe Kula nyuwun syarat supaya bojo kula niku betah teng omah. ngene ya no Nggih. kowe ra wis umur 75 to Nggih. bojomu urung 35 kuwi jane ora ana syarate gematen ana Ngoten. terus kowe dadi wong wedok ya aja nglomprot kaya ngono kuwi dume wis umur 75 terus nglomprot ora iso diusahake kowe iki tampil beda men bojomu kuwi betah ning omah
Kowe sok olah-olah ora? Mboten. Lah kuwi. Monggo bojo ki senengane diolah-olahke dimasaki karo bojo ki saking marem-mareme, ngono ya. Nggih. Soto gaweke wedang. Mboten. Bojo ki kok gaweke wedang, sing jeneng wong wedok ngladeni bojo ki swarga nggone. Sing jeneng wong wedok ngambung tangane bojo nek bojone arep lunga kuwi, kuwi padha karo anu apa jenenge iki musnahke dosa sing akeh. Nggih. Gemateni. Le nakoni sing apik-apik. Kowe nek nakoni bojomu karo nesu. Ali kula gebyur banyu. Ayo kuwi sing marahi bojomu minggat. Dadi aja tok salahke bojomu, kowe barang ya salah ya Nuk Margina. Nggih. Kula kedah kados pundi Dandanono, dandanono. Alon-alon digemateni, dimasake. kula riyen pegawe rumah makan. Lah. Kuwi iso tok nggo godo. Nek pancen masakmu enak, wong lanang diolah-olahke ning omah mangan diladeni, dahar Mas monggo piringe niki sendoke, ngunjuke napa digaweke. Wong lanang ning omahe kaya swarga. Nek wong lanang ora tau tok olah-olah ora tau gaweke wedang. Wah, lah ya wis kuwi aja salahe nyalahke wong lanang. Dandani rumah tanggane. Nggih. Wingenane montore bensine kula cemplungi uyah. Ben ngopo? Lah diken kali tangga teparo kula men sekere bodol. Ya salah kowe kuwi jenengane. Ora kena kaya ngono kuwi ya. Sing apik, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Kono njukuk lemah ngarepan kono. Oh nggih. Ngestaken dawuh. Niki Sebarke ning ngarep omah. nggih ngestaken dawuh. Nek seminggu bojomu ora betah ning omah, disawurke raine bojomu. Sampeane nglai tombo kok malah ngrekoso ora. Kuwi ora ana tambane, kuwi mung usahamu dhewe. Wis ana bali. Matur sembah nuwun. Niki penembahan anu Bapak anu sekedhik menika kagem ses. Aku ora tau nampa kaya ngono. Ngono. Kuwi filter apa kretek? Menika filter. Nek filter aku doyan. Benjang menawi betah napa-napa kula mriki malih. Ya wis ngono, ngati-ati. Nggih. Wah lho, mlakune dadak digal-galke. Jane bodi kula sae nggih menapa. Panjenengan remen ta ora? Seneng apa? Kula nuwun. Masuk. Nuwun sewu menemban. Sopo iki? Dipun tetangaken. Ora saking nganu pundi niku Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Artorjo. Oh, Kartor. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tamba. Tombo. Watuk. Ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Pun 3 tahun. Ora to tambake. Pun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif. Nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajeng nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak.
Nang omah duwe wit jeruk ora? Kadang kene tangga. Ya ora apa-apa. Njaluk. Nggih. Terus Aku yo mung karo kecap. Ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih, nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke ning sendok jeruk urut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tekse diobong jeruke. Oh, Terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Ngono nek ra mari bali mrene. oh nggih, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganan. Nggih. Mengke intril. Udu. Iki obat tenang saka Cina. Matur sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Nang sekedhik asal lek kula duduk sumur Rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasa kaya apa-apa. mboten iki tandha terima kasih kula. Ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ora wong ampuh. Iya. Lelenge ra jamak kok. Sampun Sing hati-hati. Alon-alon. Mesakake. Kenapa? dipun cepangaken. Kula pun solopok. Solopo? Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Zaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula kan pasok kali kula sakniki kula nek teng pasar cimbongan di Bandung. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi eneng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam, Nggih. hukum adat, Nggih. hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikil ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungan. Wong dodol mongko le dodole kulakane wae 20.000, golekke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa. Anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki Minuman keras. Minuman menika toya, keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur nika asline ndase atos. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kowe duwe kaya aja tok nggo. Terus Sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to. tesih Balekke mboko sithik.
karo disuwunke ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe kula diparingi ngapura nggih Pak Bu Lek Wo lan sak piturute. Kowe nditetuke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi serangane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngene iki kuwi selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Ternyuh ati kula. Lampian yo kaya nglelange raja mak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang ora bakal kulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembah kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk lek kula nyambut gawe mboten ajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati, Nggih, sumpah karo sing gawe urip, nggih, apa sing tok ucapake nggih. bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Menungguan, Piye? sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur, kuwi ora saka aku lho, lantaran sing gawe urip. Matur sembah lho, Mbak. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo iki bejamu, kuwi bonus. Matur nuwun. Menanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana tenan. Kula nuwun pun. Monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh. Dapukane kula wiraswara. Mamban. Penonton setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Weh. Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tak curigai? Wonten, Pak. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Pak. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeli. Lho jenengmu sapa to? Kula Katno. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nekmu jeneng iki gending apa roti. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani mawon. Ya, kok tak tambani. Ning aja sok suudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya. Pamane kita ada. Ya putri somong tenan iki. Mingkar-mingkur engko. Mingkar-mingkur. Lho, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kalih juragan kula. Wah. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Coba mbok jajal jam kuwi copoten. Jam kuwi copoten. Niki atus barang kula nggih. Jam ku atus barang dienggo anti air. Weh, kali anti bayar. Copoten sik. Nggih, Pak. Wis, delok tak gawane. Mangke dipek ora. Aku ora ndek milik kamu. Jam koyo ngono aku kae banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Nyedak rene.
Katno kula wonten dawuh penembang. Coba aku gumun matur nuwun Praban kowe kok bali serak meneh nek nggih nyuwara mboten saya bali ana matur nuwun benjang teng kula caosi bawal ora doyan aku iwak ritok ngono kok jame penemban jame iki sing marai oh nggih wis tak sae engko tak larunge ning segara nggih langsung nek tuku jam iki sing larang ora sing golek le kuning men 35.000 kok kuning men kaya emas mulai iki wong sugih pun sewu penemban kula menika kula menika tiyang bagus-baguse sak lalatan Sidomaya. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyaking kathah wonten pendhita ingkang ampuk. Njaluk tangga apa? Mboten. Nyuwun pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek napa? Apa digodhog apa? Mboten. Ampun sembrono wong malam jemahipun menika sowan wonten Parangkusuma. Sakwangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menika kagem pipis menapa pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngapa? Sesirih. Sesirih po dikum banyu sirih. Sesirih Mbak. Ora sang aku sih ayo. Kowe ora mesake karo bojomu kok, ora mesake karo anakmu kok. Kaya ngono kuwi apik, kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu ngono kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak kapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono. Ora sakno. Engko nek nganti parah bolong. Perban kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sagawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tok golek iki apa to ya nyok. Nggih. Inggih. Anu bali kono. Nggih, ngistahaken ta. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengmu sapa? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tangga liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngene. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani sing ana mati kono. Ing samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya wina ya ing asepi. Oh. Dalidil kaya sela blekiti sela. Araning watu blekiti ratuning semut kaya ratuning semut ngirit wadya balane sangganing para kawula ing sami nyuwun pambiyantuning Sang Begawan Sabdawala. Dadas sakuling mangke praptaning Begawan Durna ingkang dumraja tanpa lalapan swara patih. Monggo kondang kumandange nganti jagat menika keberbeken marang kumandange pertapan Kembang Sore. Barang kula kalih panjenengan
sampun prapta wonten pertapan Kembang Sore lah kok kahanane kaya ngene iki. Oh, sarwa nguciwani, sarwa nguciwani. Penditane wae pareme ora kaya pendhita sing ampuh. Nggih. Malah kula kok sujana. Susana pripun? Nek nitik bentuk-bentuke ra kaya Petruk ta. Sampeyan iki ampun ngawur. Masa Petruk kok dadi pendhita niku ora bakal nukar. Petruk niku ngelmune sepira? Kadidene sepira? Kekuatane sepira? Mamon mawon kula tak takon. Nggih. Brahmana. Apa pancen kepara nyata kowe ingkang aran Begawan Sabdawala? Mboten wonten kalih penemban kula Begawan Sabdawala. Panjenengan penemban Duna. Lho, malah wis ngerti karo aku. Sampun. Nandhake nek aku ki pancen pendhita kondang monyor-monyor, pendhita kondang karo kengrat ngebai jagat. Kersanipun dawuh mriki Ngene ya Sabdawala. Prataku nang Kembang Sore iki sayekti mung diutus dening anak Prabu Duryudana supaya nyatakake ento Kembang Sore kene iki ana pendhita sing ampuh jenenge Begawan Sabdawala. Amangkono pancen kepara nyata jebul kowe nyang madhep Brahmana. Sabdawala. Dina samengko kersane anak Prabu Duryudana, aku ki nen boyong kowe prapta negara Ngastina. Nek kowe gelem ayo ndang mangkat, nek ora aku wis gawa para sataku ora gelas papan. Yen kowe wangkot ora gelem tak boyong marang negara Ngastina aja kelakon dosa. Apa kelakon? Pertemuan Kembang Sore kene iki tak dadekke bumi angus penemban. Cocok muntapir kretat duka yayasinipe Netra kocak mundarandir. Oh, blarak tenan to. Aku wis batin. Pertapan Kembang Sore mau ana kupu sing padha mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala. Nandhake nek kuwi ana piyayi-piyayi luhur sing bakal rawuh, sing bakal paring katentreman, sing bakal paring kabagyan. Ning bareng ilang kupu sing tak delok mabur ning ngarepe Begawan Sabdawala kok ganti laler ijo. Monggo laler ijo kuwi dadi pertanda bab sing ora apik. Lah, Ndara Dasih iki penemban Duna rawuh mrene arep meksa karo Begawan Sabdawala. Nuwun sewu penemban. Ning pertapan kene aku sing duwe panguwasa. Nek sampeyan arep meksa karo Begawan Sabdawala, aku jujur wae aku ora bakal gelem tekan negara Ngastina. Lho, nek ngono kowe wangkot karo aku. Ora jeneng wangkot. Sebabe sampeyan ora ngerti tata krama, sebabe sampeyan ora ngerti unggah-ungguh. Arep mboyong karo Begawan Sabdawala kok tembungmu ora kepenak ana ing kuping. Nek tembung sampeyan mriku nganggo unggah-ungguh, nganggo tata krama, mesti wae aku gelem diboyong marang negara Ngastina. As, rasa dadak tata krama, rasa dadak unggah-ungguh. Aming karo pendhita gunung karo wong desa kaya kowe kok dadak tata krama iki tata krama sing kepiye? Kowe ora nyawang karo aku. Aku ki piyayi luhur, aku ki her, aku ki pujanggane nata. Kowe yang pendhita gunung kaya ngono kok dadak tata kramane. Ora asal dadak nggo tata krama sing wigati kowe gelem budal apa ora? Ora gelem budal, aja kelakon dosa. Pertapan kowe tak bumi angus. Raden Antasena, piye, Mbah? Sesune nek ora tak dawuhi rasa sok gleleng ngono kuwi ya. Ora perkara sok gleleng aku dasare ora seneng karo Mbah Durna ya ora seneng. Tekan ngendi-endi mesti gawe masalah, tekan ngendi-endi mesti gawe perkara. Iki mau nek tak nengke wae sampean ora bakal iso mangsuli pengendikane si Mbah Durna. Mula wong kaya ngono kuwi apike didupak, wong kaya ngono apike diajar. Ning padha karo kowe gawe geger kanan Kembang Sore. Jagung bakarane kok, Mbah. Lho, jagung bakarane piye? Tanggung perkarane. Tegese nek ana pengamu ing Prasa tuku arep gawe geger pertapan Kembang Sore, aku karo Pak Dianuman sing sago gawe tentrem. Ora iso gawe tentrem pertapan Kembang Sore. Pecaten lek dadi cantrik. Nek ming kandhek ning pangucap aku ora sudi. Sono Jumadung dawuh lho. Paman dan putra pun Surtayu Jumadung dawuh. Paman putra pun Kartomarma Jumadung dawuh. Lah, Bat. Ya napa, Bat? Iki putra pundul pegati Jumadung dawuh dianun paman dalya cekudi. Birsasana Surtayu Kartomarma Durmagati Citraksi. Kirke cantrike Sabdawala tegese ora kelakon boyong marang Begawan Sabdawala kang mangkono bakal dadi dukane anak Prabu Ngastina. Wah, ladal. Pendhita gunung nangnung, pendhita saka gunung. Piye kok meneng?
Sampeyan ra omong mau-mau. Wah, tiwas kene bengok-bengok. Piye? Nggo wangsul. Lho. Kok bali piye? Mau ora kaya-kaya lemu matur kok saiki bali. Kudu ndok rangket. Yen kowe iso ngrangket santri ing Sabdawala, kowe iso mboyong marang Begawan Sabdawala. Ning yen ora iso, ya wis awak dhewe bali nglenthung ora bakal entuk gawe Dursasana. Wolah. Nek wau kula pikir santri-santri ini wong Karang Pradesan wong mriku mawon. Nek gandeng sampeyan paring dawuh, cantrike Anoman Ali Antasena. Alon-alon man. Alon-alon piye? Dipetung sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Mergo Anoman Antasena niku wong ampuh-ampuh wong digdaya. Lah, rak tenan to, aku wis ngerti kok. Ora kaya sumbarmu nalika ngarep bar saiki wis ngerti cantri Sabdawala Anoman karo Antasena kanjur katon pucet. Cahyamu, raimu kok kanjur alum kaya ngono. Sapa sing wani? Sapa sing wani karo Antasena? Sapa sing wani karo Anoman niku satriya pengpengan kabeh. Anoman niku arep kethek niku gembong mangliawan. Tau tate dadi senopati ning Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Neming kula musuh Anoman mulih iso mlebu ICU man. Rasaku kan gunem tanpa guna wis to. Kowe menang, watel aja maju mbaka siji, maju bareng mara. Anoman dikeroyok, Antasena dikeroyok ora jenengmu yen to kabeh bakal kalah. Ora bakal kelakon ning antase wong 100 kok kalah karo wong loro. Maju bareng aja maju mbaka ijen. Oh nggih. Pangatipun para putra benjang menapa ora ketang sambunga Baracala lintang mangkata dina iki. Surtayu budal mriki ngestaken dawuh. Kartomarma budal mriki ngestaken dawuh. Citraksi budal. Apa? Niki sadawa. Nuningge ngestaken dawuh. Niki sadawa. Ya. Durmagati budal. Nundang man kula izin. Lah ngapa? Kula kok kaya aja macuk angin nggih, Man. Masuk angin kok ketara iki cara ngendi? Awake gleges-gleges. Ilung mampet. Mlipat go nyawang napa-napa teng klebyul, Man. Nek roh dhuwit cetha. Kuwi ora masuk angin, yen tok niati arep mundur, mangkat aja kaya bocah cilik. Ora pangling Surtayu. Anoman dasar para nyata. Dampyak laku ning mulo. Yen Begawan Durna ora bakal wani delangap-delangap ucape. Kemewat kaya ngregem jimat, kaya wani ndelat Resi Abang ana ngersaning Sang Begawan Sabdawala. Cetha yen to nggawa para sata Kurawa. Ayo semingkir. Pertapan Kembang Suri bakal tak bumi angus. Kowe iso tekan pertapan Kembang Suri lamun iso nyempal ku andane Anoman. Piye? Iso nyempal ku andane Anoman. Babu. Wanggem mbok sepelekke Surtayu. Ayo maju jangkah. Tak untapake marang kayiwanganing Bathara Yamadipati. Lena pangindawu tak ganteng ora kok. Kok cukul lho? Ora. Ya anane ngene iki. Ngopo Pak Dik? Kembang Suri tak obong. Lho, kok njur awur-awuran. Kembang Suri iki eneng sing duwe. Ya iki Begawan Sabdawala, ora sak penake dhewe to obong. Nek arep ngobong karo Kembang Suri aku ora trima. Sebabe aku cantrik Kembang Suri. Kena kowe ngobong Kembang Suri, ngalahno Antasena. Kudu ngalahke kowe? Ya wis lah, ora sida. Piye to iki kok ora sida iki piye? Pak D iki satriya lho. Pak D iki satriyaning praja, satriyaning praja Ngastina. Nek nganti maju ketemu karo musuh ora sida gelut ki nek cara aku isin. Ayo perang yo. Aku kalah karo kowe. Lho aja kalah sik. Kalah aku. Yakin aku kalah. Ora isin kok kowe. Isin ngopo? Delok wong semene kok nganti ngaku kalah. Ora wirang. Lah. Ora isin. Lah. Isin dienggo melem ilang. Apa? Isin dienggo melem ilang. Anggere mlipate melem icin wis lah bakal ono. Ya saurarane gelut yo. Saubengan ro hubungan. Aku lan dicangun. Gelut ra sanggo sangu nggo kekendelan. Oke. Nek ora celu-celu ning ngantem. Ya. Kali kok antem kamu bantel, pan aku tak antem pican modal tenan. Ya. Lah celu-celu. Ya. Ngerti aku Pak Demu. Ya. Yo.
Udusun. Cemono wae cemono. Ya. Lah nduk banter-banter lho. Iya, iya. Mesak karo Pakde soalnya nek banter ndak kowe nganti lara. Heeh. Cemono wis cukup. Ya. Kebantelan ya. Nggon cangkem iki mau ya ya. Wut edian. Ora lunga. Aku men kaya kowe. Ya nek iso endo ya Asem ya. Ah, ya sing do uyuh-uyuh sik ora apa-apa iki jek suwe. Ra. Mati dinengku, mati kowe. Masaku kok entek-entekke tenaga. Der. Kok batuke kok abang. Kok ndur biru, kok ndur menjoto. Mundur. Liyane men tumandang karya. Loh. Untuk Cino ngapusi man. Ngapusi apa? Jalane alon-alon banter untuk ndas kula. Nganggo linggis. Masih manggaken. ya Cultayu kalah mundur. ngerti aku. Kalto Malmo kalah mundur. Ngerti. Dulmo ganti kalah Mundur. mundur. Sapa sing arep maju? Ora cengenges sama. Ora sapenake dhewe sampean geguyu kali kula. Arep maju po? Ngomong suwe. Anoman kali karo Antasena. Anoman Antasena. Nek Kartomarma Surtayu dudur mo ganti do mundur. Ning Citraksi aja digawe enteng. Arep maju. Kukula terus ajare tenan. Mundur wae brangkang kok. Kowe joget. Wong niki nek arep entuk kanugrahan ora kaya wong. Antasena tak antem. Heeh. Rapopo kula diantem bal sono bres. Heeh. Sesake mburi, Mas. Kowe eling ora? Eling. Oh. Terus dibotong. Terus dibotong ngarepe asu Anoman. Bres diantem Anoman kula. Bres. Caca ngandhase kula ducake mburi. Brubut. Oh. Kula kita nek dibotong ngarepe sarimi. Sadawala. Sadawala. Heeh. Jujur bulan ini dibotong ngarepe wong wedok lemu banget. Oh. Tetep gendotho ana tulisane Sunyahni. Oh iya. Sesajake kaget wonge. Oh. Diboblek. Langsung kula diantemi bres. Nganti tenger-tenger niku. Bareng kula megap-megap candak sirah kula terus diseseli niku masluk ngoten. Wawaune ajeng kula lepeh. Oh. Wawaune ajeng kula lepeh. Ning kok kula serot kok seger. Terus kula entekke man. oh. Sesajake nganti kentekan napas. Sesuk kudune sing kewaregen kula sing semaput kula kok malah mriko sing kemaput. Mbok menawa kempes. Mbok menawa. Nah, seger. Gabres kuwi lho. Napa nggih? Kukuning apa putih? Oh putih. Seger. Temonjo tenan. Ajeng ngicipi napa? Ora. Wong tuwa kok aneh-aneh. Weh, arep padi kaya ngapa niku? Tuwa kae nek disediani kaya ngono ya tetep gliyak. Isih po. Isih sing siji. Oh. Nah, dinikmati dimengginakake mboten apa-apa. Nun. Kowe arep maju apa ora, Le? Nun. Kowe arep maju apa ora? Mboten ajeng-majeng. Pun kajenge mboten napa-napa.
ora isin mungsuh Anoman Antasena. Wah, isin lara ya cilaka. Mbok isin pun mboten isin ra apa-apa ning rasa maju rasa babak bunyak awake. Pun kajengipun Kakang Dona pripun? Man semikir Dewate. Sabdawala kuwi nampani Kyai Cundamane. Oh, kula meguru karo Sabdawala. Panos maning jajaran surtaning bawana iblis lanate. Sabdawala. Kowe sanga brablis sangaring para sata Kurawa. Aja kirang-kirang kemuya apa sing katon. Pusaka kadewatan Kyai Cundamane ora minggat jojo cacamu ora tekaning pakir jebut. Cundamane. Begawan Durna sing sajake wis kelangan akal nggone bakal mboyong Begawan Sabdawala. Man wonten timbalan. Wiwit tekaning wong Astina iki tak kira saka pangrasaku bakal saya akeh panggoda pangrencanane sing bakal tumanduk marang pertapan Kembang Sore. Nggih. Lajeng parang paduka kados pundi? Jaga-jaga samapta ing dadi sawiga ing diri. Aja nangking maraja saka sela-selaning Garuya Anoman. Lho iki ngestakaken dawuh. Aku tak semedi supaya gancarake sarta ngrancakake ngono bakal paring ilmu marang para santri. Lho kula namung sumangga dhek kersa paduka penemban. Karo Raden Antasena jaganan pertapan Kembang Sore mriki ngestakaken dawuh nyuwun pangestu penemban sing ati-ati aku tak manembah ana ngersane Mbah Mahana Anoman mriki ngestakaken dawuh penemban.